Mas. Wong nak nyuwun rekamane. Fotone. Nyuwun fotone rekamane. Lak pantes direkam kok. Lah iya. Iki dipamer nih anak wedok iki tenan. Tahu nyuwun sing nika mawon. Ya, wayahe rekaman sampai ngomong musik-musik anu kaya film iku malah sari. Oh, campur sari ya. Campur gede. Satu supaya iya. Ben moncer. Oh iya. Oh iya. Apa? Oh, malah. Iya. Oh iya, sak video. Bagus. Oh, di YouTube nong ya. YouTube TikTok. Oh, TikTok. Oh iya. Ya. Wayahe nek daun. Kan si arek. Wong tekan nyuwun si arek sing nom. Nggih, golek wong. Ya. Wis suarane suara sinden anak. Lah sinden. Ya. Kelas 2 kelas 3 kok kartu sinden ya. Kelas 4.